Arep mancing nang ndi to? Bandara ana lho. Labang sepit nek ora. Sawange lho jam pira? Tongkrong ngono aduh sukses lho. Mancing warepe minggat adoh nang bandara. Lapo to mancing adoh-adoh. Mburi lewat kintalan kolam ewon. Urip-uripan opo apa enggak kok cekuprak pitik agreng arep bare. Ala-ala lah wong nganggur kowe bayaran kok sudi men mergawe. Wes to, ora nyocot teh. Ayo ke budal. Seneng muyak ndas ngono omahe. Gedang goreng, gedang kepok, tuwek-tuwek apa kok Cangkem orang diaturan karo wong kowe. Ada diopo, ada dinyeminte ya. Wis ta ora ngono wae, saya ge budal. Oke. Sak njupuk pekakas. Randhe pancing. Wis iki mulai gede-gede. Ayo ke mangkat tok. Warep mancing apa perang to, Pak? Ngono wae. Diblangkrah opo kowe sembuk gawane ngono iki. Jane kowe pengen niat mancing arep nebang kayu lho, Bang. Golok karo pecok sembuk kowe. Terus ayo ke budal lah. Ayo, angkat. Ayo toh, mak kok lambat men to, Won. Ayo. Tompel emang unak unu kaya wong tuwek. Lagi kasiron biayaan nang kono nyapo kae. Saya tunggu kok kasirun. Oke. Ayo, arep apa? Langkah atur kene, yo. Arep mancing, Mbah. Lah mancing kok gonane parang ngarep perkolan iki ngopo iki? Ya ben oleh sing gedhi to, Mbah. Wong iki mikir. Lah yo, mosok go arep mancing gur ngono ya. Entuke iki. Lah yo, tak mikir ya. Wak teriwak, Bos. Robos aja lah anjing. Beh, jangan arep mancing karo wong tuwa arep ngelunjak ae. Wis to, Mbah. Los. Ayo, ora ngono ya. Ngene kok ora tok iwak-iwak ae, lah kene. Nang gas. Peh, mosok polamu tenan, Bes. Ya iya no, lha kuwi lho mek nunggu iso. Sok iki sini tontonan. Intalan. Oke. Bes, Apa? kasirun tuwek ombenane kok ngono. Bener kasirun utete mati. Jarang ae pokok urip ngono lho. Ayo pengen nget-nget awak. Ki rono njaluk kasirun masuk tembung aku. Iki Oke. ben rotek los. Heeh. Sik, pel. Weh, udah sih nyapor arai pisan. Oke, Mas. Mbah. Ombenan mok seger men kayane. Oleh arah njaluk, Mbah. Iki yang nget-nget. Silahkan to, Le. Arep juga pirang muteran, Le. Ya. Ya, los sih pokoknya. Oh, Mbah. Tak gorono ya. Ya, monggo, Le. Monggo. Bagak nek karo kanca-kancane. Tak los karo kanca-kanca. Nggih. Ah, wait. Oke, harus yang mancing, gantian. Mancing on nek. Dipikir ki lho. Mancing tak pikir kan mau on. Pengen bikin pel los dan pikiran los kowe. Gas. Terus aja lah. Melasari dipun tengkodong sing tak tresnani untune ompong asik. Sambel krecek lombok ijo, karang tua ra bojo-bojo. Anjing.
kaposan. Wong lanang gampang kaposan. Gedang goreng, gedang kepok, garangan tuwek Pak Pekok. Oh, terakhir gancuk kabeh. Weh, sepurane bola-bola aku arep usul Martini. Panggawe wedokan Lah piye? Kotewe nyusul babon. Beb! Beb Martin! Nanti to jane. Beb, Beb. Mak turu wae mah jereke kan nyusul. Beb, Beb. Oh alah, yang tompel to iki. Situ jalan atau Pep? Arep jalan nang ndi to ya? Aku lu sik ngantuk. Ini jam semene, saiki selikur seprapat. Engko sik to. Pak mepet kerupuk tuline sik. Iki mau wis entuk pesenan. Omone Bang Madit. Entenan dinduk ya. Weh, kopine ndi to yang? Cangkemku wis kuwat iki lho. Oh alah, iya sih ya. Cek nak no tak jegekne. Ya mene, dang-dang. Ayo ora, wis glowing ora, wis bening ora, cenceng soweran. Kopine sidora to. Iki lho kopine yang kok anget-anget gremeng ya. Tak mlebu dhisik aku tak salin ngek mandi ngono ya. Ben kowe nambah cuwinta. Inta, aku lah sini ngompet. Sawange Mana yang motornya dorong tadi? apa-apa. Apa to sing gak nge kamu ya? Pintas lah yang, ben penak. Wis to, kayane pas yo gas. Jadi dorong orang yang kemai. Jalan-jalan to Tintin ket diingin numpak ora aturan. Lewetiku nek mbok tuwinggal pianter lo yang. Kowe lho gampang ngono ngapusian. Weh, ngapusi apa to yang? Aku kayaknya cinta urip lho arek kowe. Cinta urip apa? Berarti aku engko nek mati wis ra cinta raku. Oh, batang kok dicintai lho. Raimu ngono pengen ngepet ya pengen ngekeli ya. Enak lah yang. Apa neh? Gunung Kembar. Enak. Dorong to yang. Oke lo. Aja ditinggal lo. Waduh. Dan iki kok gede piro to yang ngarep mateni aku piye jane? Kowe lo butuh perjuangan lo yang kaya kowe ngenekne aku ben reng ngelingi jaman semono iye. Aku mau brandu ngono mbiyen. Mandek apa masih dorong to Tin? Piye to kono sing nyopir aku lho garek nangkring. Wah, miyen ngono karo aku ya kiai poe. Kok saiki cangkemmu ngono itu. Modele nek wis aku bekas mbok tinggalne. Jane piye to?
Janemu tompeli karo Martini gandhe suwi men to. Kancane nunggu ngene iki kok kakesra kanggo. Ane opo? Ora ini tompel lagi. Wah, cakel kendele ram. Terakhir mau main atas bawah kok, Bismillahirrahmanirrahim, dili diplok, gede cilik pada nyaplok ya. Mbah Kasiron wis nggo anget-anget. Kayane mau ngombe kayane. Sak godekan. Hele wong kae pegawene kasih run tuwek ya mek ngombe ae ora nek warga. Lah ngotenge antek kok blondong lho. Mau mancing rasa nong tua ada wani ngomong ngarep rai ngono lho. Iki ora wis ngomong nek rai, mbok kira ngomong ning ngarepe weteng kok piye? Lah iya. Mau dipancal ini, kowe ora kena iki panutan. Peh, iki kena entuk iwak gede ten. Mau mendingan anak kayane. Lah mek gawe opo? Cerai dibakar engko bengi. Cerai ya seneng-seneng. Mbah. Beh, lah raimu nyapok pedeng kisane ram. Kayane mengkas-mengkas ngantem pirang rondo ya mu. Aku entuk ngewonengan atas bawah. Pes no hikmat tenan. Gurih no. Gurih nyoi pes. Kamu ceritanya ora ada kos langgangan toko kok. Mader iwak tongkol. Gas ron. Ron rai wong tua pengen ngelujak ya. Kok geser. Yo geser yo. Mancing ketemu panggah ngene ora entuk-entuk. Lah kon piye? Lah wong mancing lho ya sabar. Iki lho jamku ngarit. Gek balik senani ayah aku nggo. Tak nom pengane ngarit. Piye asline aku ngarit iki tak nggih samben. Setengah 5. Ayo wae lunga. Gas. Mancing rong leh opo-opo kok lunga. Iwak teri, iwak sepat. Ayo mangkat. Gas.